sing hati-hati waspada geger. Ayo. Was. Ayo. Ayo. Terima kasih. Dojailah penampilan dari rekan-rekan Turong Gocenggi. Ada Haris, ada Epon, dan juga ada Takoro. Untuk yang satu ini ada Ayo Ger. Satu persatu kita tampilkan untuk malam hari ini. Ayo. Ayo Ger. Was. Oke, untuk yang nomor 2 ini tadi ada Oki. Selanjutnya ada Takoro. Ayo. Setelah untuk Tiro, menyusul selanjutnya mana gilirane yo. Wah, Ayo. Kilo. Kilo. Mbak Modin ini tunggul aja. Kilo. Ayo Mbak Modin. Kilo bocah. Ayo. Ya. Iso mundur barang jarane. Kayak tuyu. Was. Dikepelake Turong Gocenggi. Iki lho bocahe. Ayo met, goyangan met.
Bersama Wahyu Turangga Muda. Ayo maju pelagan sing hati-hati yo kere. Awas mit, awas mit. Ayo. Sing fokus to. Yo. Lah. Walik mit, walik mit. Was. Ye. Yo. Jas. Fokus kate ngarep. Kok jiat. Ayo. Suwe ora jamu godhong telo. Suwe ra ketemu pisan gawe gelo. Suwe ora jamu godhong kates. Suwe ra ketemu pisan gawe. Alon-alon yo mit yo. Awas Iki mit. ana bapak arek-arek. Yo. Yo. Ye. La la la. Was. Masuk. Alon-alon watone bisa kelakon ya mit. Lakon Kang Agus. Ngono. Wah. Yo. Ye. Ye. Poh. La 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 la. Ngono kuwi. Padha karo kancane ngono. Jan kok mesti gedeng aku. Ayo mit sing siap siaga mit. Yo. Ye. La la la. Was. Yo. Ayo lo bekti. Aku suwe ora ketemu Sri Rampung, Ger. Papanmu ono ketemu. Ya. Ya. La. Awas. Hei. Ye. Ono kuwi lho. Bolamu lho mit. Tuh. Was. Ayo. Ya. Ayo. Ye. Ayo. Ye. Yo. Ya. Was. Yo.
masih bersama Wahyu Turangga Muda. Ayo met, goyangannya met. Yeah, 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 yeah. Paribasane balung pakel, mbok aja mung kumutus seneng alon, kurang baku kuing saramungan. Ayo Mas Anang, prayoga Jarwana kelak saupama luwe becik kuyup rukun amung rasa anglia sesenggaan balung pakel alo-alo Yo, ayo met, beraksi met. Ayo, nah, awas. Hop, hop. Pamit. Lah kok enek konvoy barang, gung. Sing apik ngono lho joget. Kowe nek kon napot, suara kenapot ngono. Lah apa? Suarane tawon ndas. Pak Dakoro ngene iki yo ndak iso marai sik. Marai piye wis tak contoni apik malah kaya cempe tas manak sikile ngene. Iki men kadang mburi ngene aja. Lah kok malah ngene kaya cempe. Ah, yo ngono. Kemeng ki swara ngung kemeng ki variasi ngono ki. Ya, ayo Cok, Tak omongi tenanan. Piye? Malah kaya ngono. Ya, piye Mas? Juga sing tenanan. Wonge gelem nyekel mik. Joget tenanan piye? Ayo, sing tenanan, met, sing tenanan, fokus. Ayo. Wow. Nah. Yeah. Yeah. Nah. Was. Nah. Yeah. Nah. Mas, jaranane urung bar. Kok wayah mlebu iki. Ora. Makane to melu latihan. Genah noro. Ora mangkane lek latihan ki teko. Iki lek biasane. Iki mung ra biasa kowe. Perang tenanan. Tenanan. Terus itu. Sik, kowe milih sik musuhmu ndi?
Musuhmu ndi? Dalah. Iki sing joget ning kene iki lho Pak E. sapa? Pak E bingung golek pedah kok. Penak, iki kaku sampean karo sapa? Iki Pak Jowaris karo Joemon. Sembarang aku sapa wani kok. Wong papat mburi iki wani aku. Perang. Karo kowe. Karo kowe. Ora ya terus ya Mas Prangan ya. Os! Wah, ayo met. Fokus met, ayo. Oke, unjuk gigi oke. Wes, pas. Toh. Oh. Ayo. No. Ayo. Weh, lah, no. Ayo. Nah. Ngono. Nah. Wes. Ayo. Loh. Nah, gelitak. Was, ayo. Ayo. Nah, nah, awas. Lo. Nah. Ayo maju. Pas. Lo giliranmu met, giliranmu ayo. Ayo. Was. Ayo. Yo. Duh. Lah, awas. Ayo. Ya sembur. Lah malah nyembur kaya ngono. Sik. Ya tak kei mik. Aku ra tuku es kok mau wei. Ya ora ngono masih ben ampre banter lambemu iki ben ra ki Piye? ben ora kesel. Kesel lho pijet to. Maksudnya ben ora kejulinu. Kejuline tukane jamu. Ben lambemu anu ben apa ya lek anu ora memprengen. Tukane salep. Oh, raimu ndak salam. Anu apa neh lek anu iki ya? Pokok ben ampre awakmu ki ndak mengeluarkan tenaga banyak kan enek iki. Walah, ben aku Aku ndak Ben natap. walah kecedeken. Ben aku ndak mengeluarkan tenaga banyak. Ah. Oke. Yo. Mas. Hai. Yo. Cok. Tok kowe iki nyapa turu? Lah jeremu ben tidak mengeluarkan tenaga banyak. Maksudnya iki miki ben sampean suarane ben Omong lek kowe omong. Lah aku kabeh boleh ngomong. Kowe iki omong jebater-bater maksud iki ning miki lho ben penak. Loh, ora enek suarane. Loh, ora ngono maksudku, Jok. Amin. Ora ngono kowe iki
iki omong kalem-kalem ngene kan suarane kan ketara ora usah dadak bengok-bengok. Sesuk megane jagani mahmu enek wong kuwi koit. Koit. Omong ngono. Sesuk mesti renek wong koit. Ya apa? Modine bangkong. Walah. Dane yo. Dane lho modine bangkong. Yo perangan dhisik ning kene sik lagi sesuk. Nah, ayo. Memang perangan apa? Prajurit berkuda. Ya prajurit berkuda. Ade prajurit tangan kosong. Wah! Tangan kosong iki tangan anu tanpa senjata. Ora, Tanpa jaran karo nggo pecet ora? ora. Lah apa tangan kosong? Engko genah mulih ra nggawa apa-apa. Loh, lah kok ora nggo apa-apa piye to, Mit? Lah wis lunas. Lah cacah ki nasibe? Ya wis tak entekne tak utange dhisik. Waduh. Lah terus melu sapa lah dhewe iki. Ya iki, Mi. Nah, melu sapa ngene Lah malu sapa aku? Malu sapa? Opo? Loh, Lah kok sing ngabari opo? iki anakku melu nganti turu ki lho ning kene gitu susu sesok kok. Piye? Mosok belas Ya tuku apa? susu. Carane no. Apa? Anakmu bar iki medhun tekeken ben ra nukoni. Oleh gawe ki angel-angel kok. Ngetokne kangelan kok. Lah yo Kowe iki ya perangan. Yo. berarti ketoprakan jo ya. Pelandaan kene iki nggone wong toprak. Sapa ae? Alah kene iki kulon kene Suwardi iki aku ya wis kenal apik. Sapa jo? Alah, wis to kene iki ketoprak. Lah sapa? Kok wis wis to. Kulon perapatan. Sapa? Kulon perapatan. Perapatan endi? Kono lho perapatan Cuwiri. Yo aduh man. Perapatan kene iki lho. Kene iki gen ketoprak. Gen ketoprak. Aku tau roh kolek kae macak. Dadi apa kae? Wah, kolek kae macak dadi apa kae? Joko Kendil. Kae. Lah mlaku ngene, idik. Sing dipupuri ra malah putih malah klawu kae ya. Bos. Wait. Oh. Yo kae dialog ngono lho kae. Weh, kowe aja ning ndi? Hoi. Hoi. Hek, Sial. sing galak ngono iki buta. Kowe lek hek. Sauramu kok ngono? Ila dalah. Ngono. Oh. Sing Urung gagak. apa-apa kok malah. Urung apa-apa. Sik ta. Sopo kowe? Ngono. Ah. Apa men? Lah, Dhisik dhewe apa? Prajurit saka ngendi kowe? Hai. Prajurit saka ngendi kowe? Kene. Iki. Kene. Prajurit saka ngendi kowe? saka Bantarangin. Bantar angin kono. Kono kowe kok ngendi? Heh? Kowe kok ngendi? Aku tunggu sari. Lah. Iki perang Mas. Rojo. Bapak. Tau melu ketoprak apa ora? Apa tumun lek teko ngendi? Tunggul Sari. Ya lek bakal sempal heeh Tunggul Sari ngono genah. Ora ngono maksudnya iki kin prajurit Ini iki. prajurit Bantarangin. Bantarangin kowe umpama awakmu prajurit iki Mojopahit. Ah. Ngono. Ha. Aja haha sik. Dudohne sik. Mojo. Sari. Lah. Pahit. Mojopahit. Ah. Kowe arep nyapo? Aku neng kene Nyapa to roh aku? Loh. Iki ape perang? Kowe arep ngrebut sapa iki andekan ki sapa putri sapa? Aku arep ngrebut si Klenting Abang. Ora apa-apa. Eh. Kenapa kayak? Oh, kayak anu kayak angin. Napa, Pak? Efek angin. Oh, gas. Sone, Pak. Gasing ngobos. Oh, nggih. Ngatos-ngatos nggih adik-adik sing ning dhuwur son hati-hati. Engko jagani bahaya lek sone enek trouble engko terus iso jatuh. Hati-hati turun saja. Iki ternyata backsound. Oh, backsound. Tok-tok iki adewe mumbul ning langit. Kayangan. Dadi kowe mengerti ora? Ngambah dirgantara. Nah, aku ngambah karo iki. Nah. Makses kono mengerti ora kowe? Kowe ngerti ora? Nyapo. Kenapa te? Anu apa kuwi jenenge pesawat? Lah. Apa ini? Rojo kok numpak pesawat ini? Hei. Oleh apa ora? Kowe arep nyapo? Aku jaluk sing klentingku abang. Ora apa-apa. Sing penting sing macan aja kok dawa. Lah nyapa? Galak. Sing abang oleh tak go mulih. Ora apa-apa, gowo neng. Oke, ayo. Sik.
aja oleh kok malah gawanen. Lah kaya sak semen kon gawa. Dadi topong umpama karep nggih. Ku arep nyapo? Aku arep gawa si Klenthing Abang. Ora iso. Langkai dulu mayat saya. Elah dalah sugih kendel Bondowani kowe iso boyong Dewi sapa jenenge iki Mang? Sampe iso boyong Klenthing Abang. Kelakon pedhot nyawamu Maju ora gentar. Anggere pun kula. Aja mlayu kowe. Ya. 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 Oh. Kowe ora iso. Yen kowe aja endo lek tak serang ya. Oke. Maju wo. Aja mlayu kowe. Wes. Aja mlayu kowe. Wes. Piye? Sik Mas. Nyapon neh to. Nene, caloro nene. Kowe arep njaluk Klenthing Abang. Oleh ora? Ora oleh. Wis PN aku ndak melu-melu kok. Lah nyapa? Lah nyapa kowe iki? Kowe iki tak contoni kae mengki perangmu ngono kuwi. Wong mek tok-tok anak kuwi meng lho. Kuwi tok-tok maneh. Cudang aku. Oh. Dadang. Ngono. Ngono efek. Efek kuwi mengi. Oh iya no slow motion kok slow motion. Slow motion. Umpama gayane ngene iki. Ngono. Kuwi efeke apik, efeke apik. Efek Kuwi pas momo ning TV ngene Indosiar iki mau. iso gayamu kaya tuwenanan, Cok. Apik, Kaya apik. tenanan yo. Oh, jajal. Iso ngono kaya kuwi lho, film-film anu kala Jackie Chan. Tenan yo, tenanan. Apik, tapi Apik, apik, tenan. apik. Tenan yo. Tenanan. Iya. As. Apik, Apik apik. tenan, Enak ya. gitarane. Apik. Apik Jaya. Apik, apik, apik. Apik ya. Engko ngawakmu ngono ya Jaya. Anu, pisan kas sing kene karo sing dodo. Ya nyapa? Dadi mulai tak kon visum aku kok langsung. Pisan lek ku ndendo ngono lho. Ora ngono, Cok. Yo aja nesu. Ya, perang aja, perang aja. Perangan. Dudono. Sauto wae engko ya. Ayo. Sauto ya. Sing apik. Kaya contone ngene iki tak contoni dirut. Yo. Ya. Das. Es. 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 Ujo timbangi joli. Selawe ewe kuwi. Hai. Hos. Ya. Ut. Hos. Hai. Loh. Kok malah bodoh ngene. Sitoke nendang kok malah padha ngene. Kayak cethukan bodoh ae. Hai. Ya. Hai. Wah, tepuk tangan. Mati kowe. Nyapa? Duh. Yai. Prajurit. Enten apa prajurit? Aja nangis to Tir wong yo. Ayo. Latihan ki latihan. Gula. Wedanu kuwi ya. Tak anune bar ki. Yo malah kowe dijotos Tir. Ora. Etok-etok mekan. Etok-etok apane? Ono ana bocah kelaran-laran kaya ngene iki. Ora kena. Aku mek etok-etok ngene lho. Ora carane kaya ngono iki anakku. Ora kena. Ora kena apane? Selora apane le? Kaya ngene iki. Ngatu bocah nuwak kaleram. Ora kena. Ora kena apane? Apane? Digapane le? Tunyo. Wero. Roh aku tonyo tenan kok. Wero Mas. Roh emang. Wero Mas. Ngatu bocah ra aturan. Kowe ki nangis wae. Ora kena. Ora kena apane? Ibu.
somik, Bu. Lah aku ngelah. Sapa ya mama ibumu sapa? Kuwi ibuku. Kon rene lek wani. Bu, nenek ya, Bu, nenek ya. Sing ndi to ibu? Iki lho ibuku. Walah. Ya lek iki pas met. Bu, nenek ya. Apa le, sapa le? Tak mone ibuku. Ayo soal jol. Tak dintang. Mone ibuku. Bu. Nyapa aja? Sik to. Nyapa aja? Aku mek samar. Nyapa? Aku mek samar lek natap. Natap apa aja? Natap apa? Lah kuwi natap potensio bremak gadul. Ngono lho. Piye? Apa? Oh iya, heeh. Bu kuwi lho Bu, ora tak kapan-kapane jereke tak anu. Piye nek apa? Kuwi lho ora tak kapan-kapane jereke tak anu kan lho. Lah mau le dolanan piye caramu lho kok iso anake wong iso mbok kaya ngono ki Tak lho. mek ngene ora kena. Heeh. Terus. Iki mosok jereke tak anu. Lho. Sik to, he. Ora, mboke iki mau sing ndi, mboke. Kowe caramu piye lek ngopeni anakmu kok kaya Iki ngono kuwi? bapake, He, iki bapake. godhek apa ora kowe ngopeni? Iki bapake, Ngopeni Bu. anakmu iki bapake apa mboke? Kalau boke Pokoke mboke. Lah iya. He. Lah kae mboke barang ditane. He. Dadi bapak ya aja kaya ngono. Kuwi bagus. Kuwi elek-elek kuwi kaya anakku. Hah, Kuwi ki elek-elek kaya ngono ki anakku. rungokno kowe. Rene Bu. Hah, Rene Bu. iki lho. Rene. Wah, anu, Bu, layak. Kono kuwi gampang acting. Mboke tibokno turunan macan tutul. Kok kaya ngono? Iki lho, Mbok, iki lho. Ibu ditanya. Nyapa? Fotonya mangku. Loh, ora, aku ora napa-napa lho, Bu. Aku ora jejeg tenanan lho. Ora percaya tak omongne mbakku. Mbak iki lho, Mbak. Kak iki lho, Kak, delokon, Kak. Kowe kok gawa dulur pirang-pirang menton ning kene, Cok. Aku sengaja tanggapan ning kene iki ngomah ra takon adang mangan ning kene nyata. Jadi kabeh tak go. Kabeh tak gowo. Kak, kuwi lho, Kak. Kuwi lho, Kak. Sampeyan mah ngero yo, Kak yo. Heh? Ndak ro. Sampeyan ndak ro tenan. Iki lho ora roh, kabeh kancaku roh yo cah yo. Wis iso ora iso kowe ning kene. Kene didu cah loro. Nyapa? Didune cah loro. Didu apa? Gelut. Alah, lek gelut barang sorry. Wis genah. Genah anu. Genah kalah. Walah, lek didu kepinteran, Keterampilan, kreativitas, unjuk gigi. merongos dhek. Oh iya atune heeh. Iso apa? Suara le. Ayo, jajal. Mas Ipan. A minor, Cok. F. Oh, biasanya A minor. Ning dinggan wi. Kak, rene Kak, dilut Kak, kene Kak. Pinarane apa? Ibu, duduk dulu Ibu. Wes ojo, Ibu ben di situ. Kita celokne. Wah, alah iki lek kuwi. Tuh. F. Biasanya kuwi. F, nang F. Sakmene ya Mas ya. Napa lagune napa Bu? Napa lagune napa? Apa, Cok? Lagune apa? Anyang-anyangan. Ayang-ayang kok anyang-anyangan. Ayang-ayang kok anyang-anyangan iki lho. Piro Mas? F yo Mas yo. Ayang. Walah. Ni. Pasno. Ni. Eh, terus no. Nina bobo. Oh, Nina bobo. Kalau tidak bobo, sirahmu tak gepok. Wes iso sirahmu tak gepok. Lah kene dililing malah. Kayak wong kerminen nih. Oh iya kaya iso keroken tenan ngono ya. Kene lho, Nen. Duh, ngono lho, Cok. Sepiro. Duh, Sang mustikaning asmara. Hai! Sun kayung yung ning hatiku.
ya. Iya, iya. Oke, ayo sarang-sarang warga desa Pelandaan nyanyi sarang-sarang band Gayeng. Ayo, campur sarine apa Mas iki jenenge? Syukur Muni, oke. Dan oleh syukur muni. Melontang. Wacol lipat iso. Ayo, ayang-ayang sarang-sarang Mas Petre, Mas Ipan dan kawan-kawan. Mas Ipan. Ayang-ayang sidane. Meng kaya bujane sing baru ayang-ayang. Ngale yo. Mangali iki lho. Hati-hati. Ojo rono. Nyapa aja? Awas Mbak Nis awas. Nyapa aja? Iki lho, diuyui kidang kok. Oh iya gurine nek kidang. Enek kidang. Sapa ki sing maju? Awakmu? Kabeh no. Monggo. Al artis no. Iya no. Oh, Ayo artis. semuanya ayo Mbak ini, Mbak Nur. Iya no. Semuanya terima kasih warga Tepuk tangan masyarakat semuanya. Desa Pelandaan. Pelandaan. Matur sembah nuwun Bu Ari. Keluarga Mugi-mugi. besar Bu Ari, mugi-mugi rezekine lancar, Lancar pinaringan sedaya. sehat selalu. Amin. Paringi rezeki berkah ing barokah. Amin. Penonton sing hadir nang kene tak dongakne sehat walafiat Amin. kabeh. Rezekine kathah. Amin. Turah-turah tur barokah. Ora lali dulur-dulurku YouTuber Bolo Ngopi. Amin. Gua tak dongakne sehat kabeh. Amin. Terima kasih Bolo Ngopi. Sone Basoka Audio tak dongakne laris lancar. Jaranane tanggapannya. barang, Jo. Ya, jaranane yo ngono. Kula sak kanca namung Gojek, bilih wonten Klintang klintang klintinipun. kula Gojek. Nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, tepuk tangan. Wahyu Tronggo. Nggih matur sembah nuwun. Konco-konco saking Tunggul Sari Turonggo Jengki. Khususnya untuk malam hari ini bersama Wahyu Turonggo Mudo, dan jangan sampai lupa untuk tanggal besok tanggalnya 2 barengan dengan Prana Kusuma Aji, tepatnya di Pasar Wajak Lor Selatan, kurang lebih ini 50 meter untuk teman-teman YouTuber untuk besok malam bersama Prana Kusuma Aji berada di Wajak Lor. Nggih, pramila niki ingkang angka terakhir wonten tari rampok singa barong tanding bilih kawula anggenipun kanca-kanca Wahyu Turonggo Mudo wonten sedaya lepat matur sembah nuwun bagi kanca-kanca penonton sedaya Basoka Audio, terima kasih, dan juga teman-teman pedagang matur suwun sumangga kita bersani tari rampok singa barong tanding.